Wedi tangane ra tekan lho, lan buka delok. Yo. Yening tawangun. Ayo Sri. Lintang wong bagus. Ngenteni kakangmu. Sakno. Marang mega ing angkasa Kang Mas. Sontak kepawartamu. Yo. Duh. Dua kali Mas Arya. Bareng kok dijaipong ki tipis-tipis ya. Yo. Yening tawangun lintang wong bagus. Nangis sing ati. Aja nangis. Binerong swarane Halo, halo. Kang Mas. Tresnaku sundul wiyati. Ih. Yening tawangun lintang wong bagus. Ngenteni takamu. Marang mega ing angkasa Kang Tresnaku sundul Yo, dintekke. Yo. Yening tawangun lintang wong bagus. Rangono swaraning ati. Binerong swaraning rati Kang Mas. Ngenteni bulan dari. Weh. Matur nuwun. Iya. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Endi neh, Truk? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ning daleme Mas Rudi Garing. Lah, enengke ya, Truk. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngenekke wayangan rutinan.
Nganjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun ya tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi tak tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Mbacutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya. Duwit rong tembang mung wi. Ngateko wi. Guyu wi. Sinden jembreng ta iki. Mergo layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadeg kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apani to. Rasa ya. Ya wis tak ngadeg. Karo Victor ngadeg Tor. Ngadeg kok Tor. Ah, ngono. Prinsip. Ngadeg kok Tor. Casper. Wayang timplong. Wis. Duwe ta apa sing musik ngono apa? Manut Mbak Dwi. Manut apa hakeke ancan. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Waduh. Elah. Loro tenan iki suara. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya, sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak penak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Meneng ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku. Terima kasih. Sampun katur. Duduk. Victor aja nunggu sik iki lho, ana sing WA aku iki lho. Piye, Mas? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing menawi kepareng badhe nyuwun telagon kadung tresna utawi ninggal katresnan. Menawi kepareng Victor ken beksa, Mas. Wah, iki Hafid. Oh, Mas Hafid, nggih. Tingkatku. Nggih. Ya, Mas Hafid dituruti. Alhamdulillah ring kitanipun gayeng mugi sedaya pinaringan sehat ugi pikantuk berkah. Amin. Nah, wis. Nggih. Endi mau? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wilujeng dalu. Nggih. Saking kauman Nganjuk tetep nderek memantau saking live streaming. Kagem Mas Akbar. Dan kru semoga sehat dan sukses selalu matur nuwun saking Bopo Lasiman. Nggih, matur nuwun Bapak Lasiman. Anu sik. Nggih. Enggar karo Mbak Enggar karo Dek Sinta ngadeg sik ninggal katresnan. Oke. Aku pengen Dik Niken Banyuwanginan. Wah, oke, siap. Yo. Ya Mbak yo. Pas jan. Ya. Diapit wong loro. Jan. Kok sitok gedhi sitok. Cilik. Ya lo. Nah, putrane Pak Wanto tuh sih ta. Nah, kon ngendang. Wah, jan nggih. Anak pengendang itu dadi ngendang. Ya. Yuk, monggo. Yuk, langsung wae. J. Ya. Adek Sinta, Mbak Enggar yo, Victor. Aku kang satya satu, tak
Angka 7 yang susah itu ngelakoni sabar. Angka 8 yang sering lupa itu bersyukur ana ngarsane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Angka 9 yang tajam itu lidah. Angka 10 yang berharga itu iman. Angka 11 yang menentramkan hati itu berzikir. Lan sing pungkasan angka 12 yang ditunggu Allah adalah tobat. Niku pun sing penting ditekenke ngibadahe 5 wektu aja nganti lali. Saya apik yen jam 1 bengi nindakke salat tahajud insyaallah tentrem sak kulawargane. Nah, contone kaya masyarakat Ngadipura kene ya, Truk. Maringi ayem tentrem, paringi rejeki sing lumintu, leres Mas Gareng. Ana piwulang maneh, wong urip aja mung nuruti butuhing karep, ning turutana butuhing urip. Yen gur nuruti karep, jagat ki arep diemperi. Mula urip niku sak derma nglampahi nganti tepekaning takdir saka Gusti Allah. Ingkang mengku werdi, hidup itu hanya menjalankan ketentuan dari Tuhan Yang Maha Esa. Kita sebatas berdoa dan berusaha karena hanya Yang Kuasa yang mengerti mana yang baik dan buruk. Ana tembung becik ketitik, ala ketara ngono kae. Kuwi kabeh ya dilakoni awake dhewe ya, Truk. Bener, Gong. Perbuatan kebaikan suatu saat akan tetap terungkap sepintar-pintar apapun orang lain memanipulasinya. Sebaliknya suatu keburukan akan terungkap pada saatnya nanti. Wis kuwi tetep mula ana tembung wong kuwi aja sok gumunan, aja sok kagetan, aja sok getunan, aja aleman lan aja geleman. Maknane piye, Lek? Maknane piye, Kang? Ingkang mengerti, jangan mudah terheran-heran atau terlalu kagum. Angka 2, jangan mudah menyesal. Angka 3, jangan mudah terkejut. Angka 4, jangan mudah manja. Lan angka 5, jangan mengambil yang bukan haknya. Insyaallah nyambut gawe ning ngendi wae seneng, ora getapan, ora disirik karo wong. Kan ya elek-eleke wong iki yen nyolong kok. Nek wis nyolong ki wis. Ya, sithik ora apa-apa yen rezekine dhewe. Apa meneh nglakoni metro gareng Bagong kaya ngene iki Mas Gareng. Piye, Le? Piye, Kang? Ndalangi lak lah. Abot sanggane. Ndalangi iso swara kung kaya Mbah Dianom, sabet trampil kaya swargi Mbah De mantep sing ngangeli payune. Ya ta? Lah nek kuwi nasib kuwi. Ya wis bakune saiki seneng-seneng menyelam sambil minum air. Pelak, Mbah, pelak. Nanti pelak. Tintingane pelak. Dikendeni sik. Yen ning tawang ana lintang lanjutna Mas Heru. Cahayu aku nganteni marang mega ing kosop cek metu megatruh karo Mas Kumambang. Ya. Sun takon war tane reki aku karo Mas Heru malah kaya dagelan sepelan kelambine padha. Sama Mas Da. Iya. Anyar baru. Ya. Janji
janjiku eling sumadut sing tias ingsun tanggal 20 kok Mas Tiar kon pencak ning dhuwur panggung. Wah, deplok cengelmu wae. Malah karo-karuan dari arep golek silihan kaos. Walah. Yo. Nimas ingsun prasapa Widih. Dawane sinaksanan bumi langit Aslah beratai kreatif orang ngrusak dalang sinden penabuh. Sapa ae sak peniti sopir bis. Iki ya kreatif. Nang kreatif ya nganjuk Blitar lewat bareng. Nalare ngendi? Ya ora sisan liwat Trenggalek bisa nek Tamasya ngono. Nek diomongi ngeyel nesu modele. Nek dimut bathuke nana. Yo. tangis ing tias ngenteni dang rap Was. Suarane Mas Heru tetep ungkul. Ora entek babar blas. Aku ya tau diomongi karo dosenku. Kowe nek bar kowe nek pengen suaramu ora gerok, kowe banyu sumur ka ada ana botol. Kayak gendreng, nek wis ngembun ombenen. Nyatane ya ora tau gerak nek ora pinuju flu ngono kae. Iya. Sri. Aku ngerti ya suara entek itu jenenge Sri. Mangsa aku anggere ana terop ngadeg kok enek Srine. Pak Catur ana Sri, Pak Sleng ana Sri, Pak Kelilur ana Sri. Pak anu Bima Wanagiri. Tapi kita masih bisa sesandingan kan. Masa aku cah pedalangan. Ya. Yen nawang langgam. Ya. Karo ngadeg ya alon-alon. Oh iya. Meluruskan urat-urat saraf ngono lho, Sri. Nggih. Ya. Mboten buka rebab mawon. Waduh, lah berat dibawani ini. ya bukane buka celuk. Waduh. Jadi sing ngenong iki tak sipani wis usul suwe. Bagongmu gantine sing biasa solonan ngene iki wae. Iki tak nuruti tak sipan. Iya. Iya. Duh, Jan. Ayo. Yuk. Oh, di tangane ra tekan lho, lan buka delok. Yo. Yening tawangun. Ayo Sri. Lintang bagus. Ngenteni takang
Iya. Duh. 2 kali Mas Arya. Karo engko dijaipong iki tipis-tipis ya. Yo. Yen ning tawangan alintang wong bagus. Aja nangis. Bengi iki dikabari kancaku. Nelaladan Blitar wayangan ya ora mung awake dhewe iki mau. Ngendine, Tru? Iki dulur-dulur dalang nom-noman Blitar. Pada gentar. Paguyuban dalang generasi Blitar go ngeneki wayangan. Ing daleme Mas Rudi Garing. Lah, enengke ya, Tru. Dalang nom-noman iki iso sayuk rukun ngeneki wayangan rutinan. Manjuk arep bentuk ngono angel men ya. Oh, kabeh iki duwe prinsip dhewe-dhewe le, prinsip dhewe-dhewe le. Kamu kok iso. Ayo wis men. Ora gelem rukun yo tak ngurusi tanggap aku dhewe ya. Malah kurep ora ngentek tenaga. Ya jane pada intinya iki paguyuban-paguyuban sing terbentuk ngono kuwi lak tujuane karaben wayang kulit kuwi ora kelangan lacak. Dadi perlu wadah kanggo regenerasi dalang nom-noman kanggo srana neruske dadi pelaku seni utawa dalang. Ngono ya, Le. Nggih. Lanjutke engko Dik Niken nggo bom nggo terakhir. Ya.
Duit rong tembang mung wi. Ngadeka wi. Guyu wi. Sinden jembreng utahe wi. Mergo Astagfirullah. layangan iki terutama sing di depne penonton ki rak sinden. Fitnah, Mas. Nek dalang karo yoga ya wis ora duwe nomor. Aku lo selalu tersenyum. Iya. Apa iki mau? Ngadek kok? Iya. Ya. Ki gak diapa-apa nih to. Rasa ya. Ya wis tak ngadeg. Karo Vektor ngadek Tor. Ngadek kok Tor. Ah, ngono. Ben sip. Ngadek kok Tor. Kayak Casper. Wayang timplong. Wis, Duwe ta apa sing musik ngono apa? manut Mbak Dwi. Manut apa akeke azan. Sing duwe. Manut, Mbak. Sing lawas-lawas ora apa-apa, sing lawas-lawas. Siksa kubur kowe. Siksa kubur. Sakit rindu, Mas. Wadah. Gila. Loro tenan iki suwe Ayo rapet. tar. Ayo tar. Sesasi rapet tuh iso tambah lemu ngono anjing. Iya, karena aku sekarang tuh ayem gitu. Iya. Sebabe. Ya sebabe ketut kerusan. Layak. Apa kuwi? Apa kuwi? Kerusan. Untirane nak penak kerusane. Wah, semangat bener. Ndak paham. Sakit rindu. Ayo. Ayo Tris, nyambut gawe Tris. Ayo Mas Tris, Mas. Temen ae iki. Ayo. Sabar to, Gong, iki Mas aku.